Nanti aku kira. Loh. Diapakno iki aku rek? Wah, lakone sapa kok ngene iki? Waduh. Wah, sikepe sapa iku mau rek ambune bawadhek ngono nggare wis mabuk ta sampean. Wis. Angkrek ane. Nanti iki aku rek. Tolong. Tolong ono aku rek. Tolong. Oh, tolong. Tolong. Kok hatiku mendedeng ini ya? Apa aku ndek salah banget ya ambek Pak Goyo mau? Are-are yang ngono, kok cek nemene ngono. Wis ngawur pokoke. Sakno aku rek. Kok tak parani ae yo. Tapi kok alasan opo? Padahal aku mau ya melok bungkusi. Melok gotong nak sampah. Iya yo. Apa wis daripada ngene. Paranane. Tolong. Takut taleni pisan. Wes. Sampai iki. Pak. Kamu Pak. Pak, tangi sik, Pak. Tangi sik, Pak. Oke, sik, Pak. Ya wes opo rek ngono. Wis sakno rek ya Allah. Dionane tek nemene rek ngene. Sip, Pak. Sakno, Pak. Kok angelis sih? Ah. Noire ya Allah. Duh, apa Pak? Aku sing nabrak sampean mau, Pak. Walah sing nang ngarep ngono mau. Iya, sadurunge sepurane, Pak yo. Iya. Kak apa sampean, Pak? Wis suwun ditulungi aku. Ono arek jahil. Moro-moro sok disikep ngambune bawadhek pisan janji sampai semabut aku. Iya, aku mau ketok, Pak. Arek melayu loro. Sopo? Lukman ambek Iwan, Pak. Yo, bener, Lukman ambek Iwan. Areke gede, sing siji, sing situ ndek mentekel to, kacamataan. Yo, ya iku Pak, Lukman ambek Iwan. Aja arek loro iki ben. Guyone gak kena guyone, mbek wong tuwek ya ngono ae. Sik, Pak. Padahal yo ngerti lho aku iki wong duwe kesaktian bareng. Ngene iki paling Rangkang. Lah yo ngetes koyo arek yo. Saya, Pak. Tak terno mulai, Pak. Tak kerjane maneh arek iki. Yes, ayo. Garape kok. Apa? Oke. Wacot ya, wong tuwek koyo ngene. Teprano, Pak. Sadurunge sepurane sing ngagel, Pak, aku, Pak. Iya. Ayo, Pak. Wis gak apa-apa wis ngene sik, Pak. Ayo, Pak. Terus, Pak. Kok mlayu kabeh. Malam minggu rek, aboy cocok iki gawe gendang rek. Kayang rek. Sak telepone sih nanda rek. Tapi sing ganteng pugur ngono. Ganteng ya. Muga-muga arek terpesona. Oke, ayang beb. Sampai keliru. Lur, kira-kira wis ayo apa gorong iki lur aku lur. Aku kate ketemu pacarku sing rondong. Loh, delok lur, wis telepon iki areke. Halo sayang. Gimana? Ayo, aku udah siap iki. Tak tunggu kayak biasanya ya. Sik enteni yo, mari ngene aku tak OTW. Oke, tunggu aku di sana ya. Oke. Siap. OTW sayang. Love you. Tak benak usah aku rek. Panas tok. Wis. Tak ada layangan sih. Pacarku tadi gawe. Wis nang omah. Jambret. Kancaku tambah geman rek ri. Nandi kon niku. Ya apa pantes? Kene ketemu Mbok Rondo kon. Ya pacarku pek. Waduh. Sorry men, kene gak level rondo. Kene Nandi untuk. Hah? Kene Nandi. Kok kepo men sih kon? Melok pori. Wis gak. Aku kepengin ambek awakmu iku sesat pek. Melok kono sesat pek. Kon kali yo, kon cocok nang tambak rono. Wis tak lambat. Badung. Melok kono lagi. Eta riri. Wes sesat. Nang ndi sih?
Lah aku mencari gandeng kena ndi lho. Tapi marani pacarku, Pek. Iya aku melo. Lah pacarku rawamu kaget mlayu. Engko be ono koncone engko tak gawone, Cuk. Gak mau. Tak tahu, Cuk. Mau. Wis rono hapus aku. Wis kon gak payu. Nggo wateli. Ngono ya saiki ya. Ngono biyen lek ngomong satu milik kita bersama, saiki aku tinggal ijenan, pacaran, untuk nayo, ngono cari konco sejati. Oh, ngateli, tonton tak tutul tokon burion, tak gudo kon kok yo, wis tok nain yo, gudon yo. Nang di ya yang iki rek gak teko-teko. Janjian jam piro? Kok gak teko-teko iki? Loh, pujan hatiku rek datang. Yang ku tunggu-tunggu yang aku mimpi tadi malam. Sayang. Sayang. Sapa iki ya? Ayo sapa ayo. Duh, tangane kok ketok gede, kasar pisan. Kok kaya kuli ngene sih? Loh, sayangku. Duh, kok tambah ganteng ngene sih? Brengose iki lho sing kaya lele dumbo sing ngangendi. Iya. Wis suwe ta yang ngenten aku nang kene. Ya wis suwe ket mau sampai jamuren aku. Aku mau matut ya yang ono. Ya jane ono arek ayu tapi tak parani. Masa aku kurang ayu sih? Kok sik ndelok wong ayu wae. Aku lho kangen ambek senyumanmu. Saya coba senyum. Lho ala kaya Markeso ngono. Sing ganteng didik ngono lho. Itu ganteng ya aku sampe dirantep wong 5 ya. Ya Allah, dirantep wong 5. Iya tak tolak mergo apa abot seliramu cinta. Walah ngono ta. Iya. Percaya. Tapi aja ger dhisik. Lho fakta yang perlu apa bukti? Bukti apa? Guyu mana sih? Coba wis konggo gak turun delok aku. Kon gak sikatan yo mau. Ayo sayang, kemana? Ayo ta, jalan-jalan keliling taman. Cek kayak film India ngono lho. Aku sayang, wis macet nunggu. Kemalan, ayo. Sok kaya kon. Mungkinkah ku terbuai dan mungkin ku terlena cinta. Satukan rasa yang dalam bayang mimpi yang kau ciptakan. Tunjukkan jalan untuk dunia nyata yang indah dan satukan cinta untuk hidup bersamanya. Yakin kau yang selalu ku bawa, ku rasakan dikala cinta itu ada. Satukan rasa yang dalam bayang mimpi yang kau ciptakan. Aduh, kok ngambung
ngambung terus ya. Tapi kan Pegel aku. tapi ceti dah. Sikilmu iku lho selanjarna. Ojo. Kemeng sikilku, Yang. Saya ndelok tanganmu. Kita berpegangan. Hari iki. Ayo, Ternyata iku ning kene tibakno iku yo. Oh, ndelodok iki wong geran dibujuri. Mangkakno dieloki kok gak dioleh aku. Oh, tibakno wedokan dhewe iki yo. Awas kon yo, tak godhog hari ngene yo. Tokna yo. Wis, wedhus iki. kamu jam sih, kamu jam. Ah, kamu. Ri. Koncone dipikirna lho, Ri. Astagfirullahaladzim. Aku iki kancamu lho. Gak kuat aku, gak kuat. Jancuk. Kone gak iso gak ngitutno aku. Sayang bentar ya. Wis ta lah, kok niku ditutno mek wong gerang kok gak gelem sih. Ya Allah, astagfirullah. Pisan lho Riri. Aku ngewelak Ruri. Pisan tok lho. Hah? Gak ngitutno aku tok lho gak iso ta. Wis ta lah, aku melok iku elek. Aku ya duwe gak Des pedes. Gak es. Hah? Nyeduk gak es. Sopo Aku iku? kono yo nang Kediri yo. Kenal nopo aku? Ya pacarku, Beb. Dari satu milik kita bersama. Hah? Satu milik kita bersama darimu. Matamu ah, bojoku iki, calon bojoku iki. Wah, kon iku. Heh. Ngewelak lho iki. Kancamu iki. Baba, aku mari kono bojoku. Bojo teko ndi? Tak ketayang yo, karo yang. Dodok kok ngono aku repeti. Wong wis ganteng, men. Oh, kon. Dadah. Ayo jeduki kenal aku. Ayo ta wan. Apa sih lu? Campet iki. Jaluk duwe aku. Ngelak aku iki. Riwi aiku. Ya biasa rek pemulung. Ganteng apa kaya? Enggak. Rupane kok semek ngono. Ojo ngenyek wong elek lho ya. Oh elek iki Oh, sama ae. Sampeyan ketut mbak aku lho, Oh, Mbak. ketwinginan ketutno aku ta, Mbak. Wis Wis ngelo. Aku ngelak di duwe. Wis. Aku tukono rokok sak wis ngalih. Piro iki? Wis nah bucal. Waduh. Oh, ndelodok. Dana kenakalan pun ready, bos. Arek iku mau sapa lho, Yang? Oh ya, arek ilang kaya pemulung rombengan ini. Biasa. Wis ngene iku, pengganggu. Gak jelas. Tak kandak aku. Lapetang kono pijet iku. Aku Love you too. Alah yang. Loh. Kenapa kok koyo ngene? Ngerti yang. Klambimu nang ndi? Dasar ngajengan. Wis, foto saya lho. Udah yang udah ninggal aku. Cinta pertama gagal. Cuk, sapa gawe ngene rek? Kita nono yo. Cuk, kelakuan sopo iki yo yo. Kita nono kon yo. Asu iki. Aduh, su. Ya apa iki? Lho, kon yo kamera sisan. Aku mudu kon mudu. Lho, kelakuan sopo ngene iki? Dangkrak aku sampe pacarku melayu iki lho. Paling Pak Koyum paling kelakuane biasanya Pak Koyum ngene. Kan iku wis sakti, Dong. Anjas pun. Sen. Wis nang cuk. Ya apa iki? Dong pacarku mulai kok mlaku iki lho. Ndi? Asu ane, cuk. Kelakuan sopo Ya ngene? apa iki? Wis anjas 10 Pak Koyum ayo. Dikejar Koyum iki. Gak mungkin koyum iki lho bongkong Ngawur, ngono. wong sakti ku ngawur ae. Oh, sing adewe dibuak iku yo. Yo, Sik, dibuak nang ndi kok? tambah iku lho. Ning kali yo. Kali, Yo, goblok. ning kali. Makane anjir sepuro makan. Aku dhewe kok ngene lho. Wis wis ayo. Kapok anu ya. Salah ya macam-macam mbek aku. Towek kok digarai ya. Wis ngerti kene dhewe kesaktian malah jajal ae ya. Tasakno iki lambi tak gonake kene. Mbok posisi nang di kabeh arek. Muga-muga nang keramaian ben isin tak wis ah.
Melakune goyang, melakune goyang, melakune goyang. Garano, garano. Bokonge gede sese, bokonge gede sese.